Sampai putra kembali buat semuanya warga Jabat. Kembali goyang lagi. Elsa. Kemudian Jabat siap-siap goyangnya lagi ya. Rasane ati kang nandang sengiping liyan hanyawan aku kowe lampu tresna tambah bagus kang calo ojo seleh katresna pancene tresno kuwi akeh pacoba. Ragu lagi dong. Arahku bakal ngendi kabeh iki yen aku sliramu ra diamponi senadyanku ra bisa Joko yen durung tapi sampe kuloso kamasku sing sayang ralilo aku butuhe kamas mustika aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lampu tresno datang ngedat saking joko kale wangi napateni lahire tresno kang suci kasunyatan ento aku sliramu isih kawisi roko iki Elja Audio. Iki mang koyo wis balik mulih koyo balik merene maneh to Mas. Apa request-e? Ada request apa? Satu kali lagi apa? Request apa?
Santri pekak lawas meno Mas. Lah iya, Mas, aja sing lawas-lawas ta ya. buka YouTube, Apa? buka YouTube laguannya apa yo. Lang ya. Hah? Agama. Agama. Bocah agama kabeh iki ya. Bocah agama kabeh, pendekar kabeh iki. ACC. Kita ACC lagunya agama. Yo, dikasih special requestnya. Ya, Agama. lek kene agama pendekar, liyane yang gawa agama. Agamamu apa? Tanpa agama ya. Penyanyi tanpa agama adalah Iya. Yuri Gardila. Dasar. Raga. Sama yang mau ora ono rong taun gonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ini ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu. Cacat pegamu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi unsur. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Elingan walaimu sing prasaja agama ngayomi jagat raya Apa lagi? Saunganmu ake sing rumangsa pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal honmo kene mergo mbelani rakyate anggap ra penting lan tansah disingkirake saunganmu akeh sing rumangsa pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene mergo mbelani dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Ayo, kuya, Roko Samboyo Putro. Elok Jafru, terima kasih. LSM opo
pendekar tangannya dhuwur. Paradis Indonesia Roko Sampai Putro